contoh sithik ae. Contone sitok ngono kuwi. Jenenge contoh sithik. Ini. Ya 50 lho. Ini njaluk saweran 50 ta? Nah, ayo. Ya, saweran 50. Kudu padha contone. Kudu ngono iki balik rene. Ya, ayo. Ayo, guys. Yo joget sih, yo joget sih. Joget sih. Joget sih ya. Awas. Iso dango. As. Lolo. Dango. As. Yo sini. Ayo ngobrol. Mana kaya ogong-ogong.